Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala amri dunya waddin. Syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala man fi uswatun hasanah Muhammad ibn Abdillah syafi'il ummah wa kasyifil ummah salatan wa salaman tunjina bima min jami'i afati yaumil qiyamah. Amma ba'da. Hadratal Muqtaramin masyarul alimul ulama wal karimul kurama. Para alim, para ulama sedayanipun ingkang tansah dateng atimaken lan kasupen segenap jamaah matawali dimanapun saja berada yang sudah berkesempatan hadir menyatu dalam satu khidmah yang sama. Muga-muga mawon kita senantiasa diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Monggo kangge mengawali kajian kita malam hari ini mau Fatihah yang pangajab sedaya senantiasa dilindungi Allah, sedaya senantiasa diberkahi oleh Allah beserta segenap anak keluarga dan anak keturunan. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jamaah rahimakumullah. Dalam kesempatan yang sangat luar biasa ini, monggo kita iqrar tasyakur kehadirat Allah Azza wa Jalla, matur syukur atas limpahan karunia-Nya, dan bentuk syukur itu kita wujudkan dalam ikhtiar kita untuk senantiasa istiqomah mengkaji ilmu-ilmunya. Sampai pada masih dalam bingkai adabnya seorang mu'alim terhadap muta'alimnya, seorang guru terhadap santrinya, seorang kiai terhadap murid-muridnya, balik dengan harapan kula panjenengan yang kelak di kemudian hari seandainya menjadi seorang panutan, kiai, ustad, benar-benar kita bisa berada pada posisi pakem seorang ustadz, seorang kiai, seorang tokoh, sehingga terasa amat pantas sing anut niku ya krasa marem krana sing dinut niku gadah anggah ungguh, gadah pugeran, gadah pakem ingkang sampun dipun garisaken dening Rasulullah merupakan mandat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan dalam hal ini kita semuanya semoga-moga wonten la asar labet ngilmu sing manjing wonten sanubari berbuah berbuah dan berubah dalam bentuk perilaku kita sehari-hari. Amin. Masih dalam trik dan tip mengobati penyakit jiwa, yakni wamin atwiyatil ikhtiqorin nas. Jadi ini sampun kita bahas sarane nambani riak, nanti kelakuan seneng pamer sarane nambani pripun. Jadi ini sampun kita bahas untuk bisa mendengar dan mengulas lagi, nanti bisa direview di channel YouTube-nya. Itu kira-kira gak ono paketane nek pas teng mriki ngoten niku di-download gampang. Jadi mumpung ya lumayan nonton wifi. Jadi kajian-kajian kok gak amot engko teko omah dihapus, engko teko kene download liyane. Nah, ini saged didamel review keterangan-keterangan kita di masa yang lampau. Kula piyambak pun sami. Artinya saya sendiri juga perlu mengkaji terhadap apa kajian-kajian yang sudah saya sampaikan. Nah, nek ngaji kaya ndek mbiyen kan yo baleni neh butuh tenaga dan pikiran bahkan waktu kan wonten. Iku kadang-kadang gak padha karo sing
Sekarang dengan adanya fasilitas dan era yang sudah berbeda, untuk sebuah ilmu tidak sulit-sulit amat. Tergantung kita ada kemauan atau tidak. Soal kemampuan itu bisa diciptakan ya menurut Kuro. Mampu dan tidak mampu niku balik sakniki gelem ambek ora. Angger gelem nggih iso, gak iso berarti kira-kira gak gelem. Nek kula namung ngoten. Jadi sebenarnya wong bodoh itu sebenarnya sekarang itu ndak ada. Lho HP pinter kok. Ngoten nek. Orang bodoh niku karena kesengajaan. Lebih kepada sengaja jarak bodoh, tembudu. Nek luwe-luwe cah nom. Cah nom kok bodoh, itu memang dia jarak bodoh. Kenapa? Akses ilmu itu tidak sesulit zaman tahun 80. Tahun 80 sekolah niku lho. Buku mawon niku angel ora angger wong kadang gurune nek nyewa ning perpus. Ngono ki terus nyatet kan ngoten nggih. Saniki sampean buku apa gak duwe sekolah. Semuanya bisa diakses melalui jalur internet. Kitab kula mbiyen nggih ngoten tuku kitab niku lembur kerja seminggu lagi kuat tuku kitab. Terus kitab-kitab sing kula kaji ngeten iki ndek mbiyen nggih tuku. Gak tuku ya ora iso. Saniki hampir setiap orang itu kan pegang yang namanya HP Android. HP Android itu artinya kan apa? Smartphone, HP pintar. Artinya ya dari HP itu menjadikan kula jenengan sebenarnya dijak pinter. Berarti balik HP ini wis pinter sampai wonge goblok. Ini berarti kan upaya penjarakan bahasane. Usaha jarak dadi bodoh. Saat ini ngaji nek biyen aja ngajine YouTube karena saat itu kiai ustadz yang menguasai YouTube itu kiai ustadz sebelah. Saat ini kiai-kiai kita itu sudah buka channel semuanya. Seiring dengan dawuh Yai Said nih kok. Kader NU harus menguasai media, jika tidak maka akan menjadi prasasti sejarah. Anotan. Saat ini pun kata Lirboyo nggak ada channel, Sarang nggak ada channel, pondok-pondok gede nggak ada channel. Pondok gede. Fathul Ulum sing rapat gede buka channel kan. Nah, kembali di sini terkait dengan kajian-kajian yang sudah kita lalui, kita lampaui, bila ada materi yang ingin direview niku bisa kalau melalui channel-channel YouTube. Alasan gak di kuota itu sudah tidak menjadi alasan sekarang. Wong wifi gratis anggun-nggon tuh nggih, cah pangulu khususnya. Sepanjang jalan mulai ke madrasah ke Kidul Kuburan dan sekitarnya ini kan menurut jalan kan wifi paling plecek. Carane nggih ngoten wayah ning kene utawa ning bali desa di-download kok teko omah dirungokno, kok wis bosen dihapus to. HP-ne ra kuat, ora mod. Kok teko nggon kenene menine download neh carane ngoten. Mbah Jono duwe HP Android kok lini sel. Bon, niku anu intermezzo mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min atfiyatil ikhtiqari nasi tadabburu qouli ta'ala la yaskhur qaumun min qaumin asa yakunu khairam minhum al ayah. Wa min atfiyati ikhtiqari nasi lan iku setengah saking carane nambani ngino-ngino menungso. Kula jenengan kok ndek kelakuan gampang nyondro, gampang ngino wong. Potongane jono rokok iku angel-angel. Gampangane ngomong, gawean mek rambane nangger esuk lewane rokok kok samsu. Niki nek bosone awake dhewe nyondro atau bosone suudon pada orang lain yang kemudian berbuah pada penghinaan martabat orang. Wong sing ngene iki sebenarnya orang sakit jiwa. Lo jenengan bahasa sakit jiwa sing dikenali rak wong edan lebih ngoten niku tok. Itu hanya salah satu. Itu tidak bahaya. Bahaya hanya pada dirinya. Justru wong sing gawe nyondro suudon ini lebih berbahaya daripada wong bento niku.
Karena dampaknya bukan hanya pada mereka sendiri, bukan pada dirinya sendiri, tapi bisa berdampak pada kehancuran orang lain. Contoh ngoten niku wau. Ya ngoten niku wau Pak Ijono. Ora elo lewo-lewo. Ya jal utange ning gone wis disauri ta urung. Pak Etopek diomongi ngoten. Pak Etopek kayak kemerupuk gampangane ngomong. Akhirnya kan hancurnya tidak hanya pada diri. Hancur dosa ya jelas. Tapi ketika dia melaksanakan aksinya itu, orang lain pun ikut menjadi hancur, peradaban manusia menjadi hancur. Ikhtikor napa niki ikhtikorin seneng ngino nyondro wong elek ngoten niki wau. Potongane terong era nyore kok reko mangan kene marung delivery misale. Dulu ki ngajak wong liya. Delok aja jajal angen-angen. Oh, nyondro elek ku wong liya dijak angen. Lho akhirnya kan iya menghancurkan peradaban manusia. Ini penyakit jiwa. Bahkan ini lebih berbahaya. Ini banget wong sing edan wong beto turun dalan. Wong edan beto turun dalan ngoten kan dia berbahaya hanya untuk dirinya sendiri. Selesai. Tapi sing model ngoten niku tukang gosip, nek cara ning napa? Tukang provokasi, influencer negatif tentang sosial media ngoten lho, penyebar berita hoax. Ini orang sakit jiwa sebenarnya. Ngelokno wong nang koyo ngoten nek teng sosial media ngoten ya Allah, nek gak peduli kelas kiai. Apa nama kiai kelas ecek-ecek ini. Oh kiai kita lho, kelas Gusmo Habib Lutfi lho ora wong-wongan niku. Ya Allah, ngelokno so Gusmo didas-dasno nek delok ngoten niku lho. Kula ya Allah, ternyata Indonesia itu dipenuhi manusia-manusia yang sakit jiwa. Loh, kok umpama kita niki nembe kedunungan penyakit sing model ngoten niku ten mriki kalih Mbah Hasyim Asy'ari dituduhna carane marasno. Nah, wa min adwiyati iftiqarinas lan iku setengah saking carane nambani senengino menungso. Balik neh kudu gelem tafakur. Tadab buru qoli ta'ala carane ya gelem angen-angen dawuhe Allah taala. Allah ndawuhaken layaskhor qaumun min qaumin. Aja kulino ngino layaskhor aja ngino sapa kaumun min qaumin sanging kaumun liyane. Kene apa? Asa menawa ana kelakuan iku ayakunu yen tok ana sapa kaumun iku khairon luwih apik minhum tinimbang kaumin. Aja geleman ngino wong. Karena terkadang wong sing diina iku luwih apik tinimbang wong sing ngino. Hati-hati. Niki peringatan dari Allah. Niki terus diangen-angen. Ya diwaca. Ini terus Quran. La yaskhar qaumun min qaumin asa yakunu khairam minhum. Niku diangen-angen. Iya, Allah niku Allah sing ngelingno. Antara satu kaum karo kaum liyane aja sok padha gelem ngina, aja sok padha gelem merendahkan. Karena bisa jadi kaum yang direndahkan, kaum yang dihina ini di hadapan Allah derajatnya lebih mulia daripada kaum yang menghina. Aja kulino ngina kancamu, merendahkan kancamu, nyondro elek kancamu. Krana bisa jadi kancamu sing mbok rendahkan iku martabate bisa jadi lebih tinggi di hadapan Allah tinimbang awakmu. Dan niku terus diangen-angen. Oh iya ya cah. Oh iya ya cah. Ngoten gelem angen-angen ngoten niku terus. Akhirnya kok ya terus ya mari. Berarti penyakit jiwa iku tambane gelem tafakur, gelem tadakur, gelem tadabbur. Angen-angen mikir-mikir ngeling-ngeling. Minimal yo gelem tadakur, gelem ngeling-ngeling, gelem zikir, akehno zikir. Kok ndek pikiran elek terus la ilaha illallah sallallahu ala Muhammad wa idzarafna ilaika. Niate ngusir setan karena saat terjadi proses ikhtikor, taskhir, ngino, niku sejatinya setan sedang melancarkan aksinya. Ogro-ogro kuping, ogro-ogro pikiran, ogro-ogro hati.
Yo jet ngoten awak dhewe niku. Terus pikir angen-angen lah yo aku ngene bocah kae yo padahal yo urung jaminan loh diriku ini lebih baik daripada dia. Oh. Jadi sing iso marasno awak dhewe bukan orang lain. Or penyakit-penyakit jiwa sing disebut ndek wingi niku lho. Wa qalu ta'ala inna khalaqnakum min dzakari wa unsa ila qouli ta'ala inna akramakum indallahi atqakum. Tenggene Al-Hujurat ayat 13 nika. Inna khalaqnakum inna teman sedherek ingsun Allah iku khalaqnakum dadekaken ingsun ing sira kabeh mindakarin saking golongan lanang, modelan lanang wa ungsalan wadon. Wa ja'alnakum terusanipun ayat wa ja'alnakum suba wa qabaila lita'arofu tadadekno lanang wedok tadadekno bersuku-suku berbangsa-bangsa lita'arofu agar bisa saling mengerti. Nek sing maknane saling mengenal niki kurang pas. Kenal jenengan kenal karo tikus hawane kudu nutuk. Jenengan kenal karo celeng hawane gregeten. Gitu nggih. Padahal sing dikaro temen iku agar bisa saling mengerti. Dijajak lanang karo wedok. Oh kamu sekedar kenal tapi mengerti. Nek mau kenal banyak perbedaan yang dibicarakan tapi saling mengerti. Dengan saling mengerti senajan beda tapi cocok ketemu rasa. Ngoten. Wajalakum suku bahwa kobailah dijadikan bersuku-suku antar suku satu dan suku yang lain. Kita saling mengerti, harus bisa saling ta'aruf, saling mengerti. Nek mau saling mengenal, ya kenal. Wong Jawa karo wong Duro, mau kenal tok, sing dikenal akhirnya kudu nutuki ae. Kudu nutuk-nutukan. Tapi nek saling mengerti, oh iya bagaimanapun dia wujudnya, kelakuannya misalnya antar sesama, dia adalah makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kita mengerti. Karena sejatinya nanti inna akramakum indallahi atqakum sehebat apapun menungso, sebaik apapun itu, ternyata yang menjadi penilaian Allah bukan kebaikan fisiknya, bukan kebaikan potongannya, bukan kebaikan harta bendanya. Tapi yang akan menjadikan penilaian di sisi Allah, inna akramakum indallahi atqakum, mulia yang dikehendaki Allah, yakni kemuliaan dalam bentuk ketakwaan di antara kita. Terus iku diubah ning ati. Yo. Tak lok-lokno dadak ngundang malah nilai takwa dia itu lebih baik, lebih tinggi daripada nilai takwa saya. Karena nanti di hadapan Allah yang akan dijadikan penilaian tiada lain dan tiada bukan adalah ketakwaan kita sama-sama. Niku terus diangen-angen. Iya. Ngundang aku malah luwih apik dik. Ngundang dik malah luwih apik timbang aku. Niku cara nambani penyakit tahkir. Tahkir niku sering seneng nyondro elek wong liya. Ya koyo ngoten niku mulih bengi omahe kidul. Lah iya, narki ra tau-taune lho. Wong kae cilik ya ngono kae jenenge lho ki gede-gede tek dadak angger bengi mulih kolor tek dalu-dalu. Ngundang duwe pandangan lain. Wah. Loh, ngono ki terus digomong karo wong liya. Iki mulai niki. Ada proses tahkir di dalam diri seseorang. Seneng nyondro, nyongko, olo terhadap manusia yang lain. Terus akhirnya gelem ngino. Oh, alah jebule. Menang-menangan tapi menang gimbal. Loh, ini sudah tahkir. Ini kita gak segera diobati. Terus saiki cilik sak do mayer Mas Aris. Ini sampai tuwek nanti akan terus menggerogoti perilaku kebaikan bukan hanya diri sendiri, bisa jadi orang lain. Soalnya ketemu wong kok yo ngomongnya yo ngono, wong itu tidak rasan-rasan. Wong uga cuma sekedar nek rasan-rasan rak mok yo ngrasani. Iki mboten, wis mengarah pada provokasi.
Lah jebule iki lho, ora kaya nyatane. Ning ngarepe wong e kaya-kaya. Tapi aku ndikane iki lho, tak incen. Angger bengi jam 11, jam setengah lagi mulai kolon. Jajal kondi bengi-bengi ngono kuwi. Padahal jane ya seru. Tapi tujuan dia bukan di situ. Tujuannya adalah untuk akhir merendahkan, menghasut orang lain agar juga mau merendah. Alah, orang kena semono wong iki tibake. Loh, ini kan terus no. Ini kok menghancurkan peradaban. Bisa jadi antar satu dan yang lainnya menjadi bermusuh. Apalagi mulai toko warisan dan yang lain sebagainya. Wah, ngeri. Ojone kok wong saya wong awam. Lho kula nate manggi. Niku di kalangan orang-orang yang berilmu. Ilmu niku iso ilang kok. Nate kula aturno iman niku malah dadi eman. Imannya malah berubah menjadi iman. Mergo wis berhadapan dengan Masya Allah. Nah iki terus diobati. Carane ngoten iki wau, angen-angen dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ya kok kayaknya tak rasani kayaknya ngundang malah ketakwaan dia itu lebih baik di hadapan Allah dibanding ketakwaan saya karena nanti yang dinilai Allah itu bukan potongan kita, bukan apa, kehebatan kita, kekayaan pangkat derajat kita. Ternyata sing dinilai karo Allah niku atqakum inna akramakum indallahi atqakum. Mulya sing diangkat dimulyakno Allah. Mulya sing dianggep dening Allah ora ana liya yaiku mulyane ketakwaan. Awak dhewe gaya ya berilmu tapi ketakwaannya kok minim. Kan nggih dereng jaminan to wong berilmu niku takwane dadi. Bisa jadi ya berilmu tapi gak patek bertakwa. Walaupun sangune takwa mestine ngilmu. Terus waliane, lha wong sing berilmu wae tidak ada jaminan bertakwa apalagi sing gak kaya medeni wong. Mulane ya awake tetep angen-angen dawuh niki njaluk pitulungan Allah supaya awake bisa ngreksa njaga ati tidak terjerumus pada ikhtikor. Niki wis urusan ati terus nih adik begini kok. Soalnya napa? Mualim, ustad, kiai, ulama. Lah kiai ulama, lho wong awam wae gawe nyondro elek wong liya ki elek kok. Gitu. Pokoknya jika ini terjadi pada seorang tokoh Mas Aris. Tokoh gak gawe ini kayak malah merovokasi uang. Berok-berok, muring-muring, ngono kini sosial media. Yo, wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing teko yo pasukan Intel Bareskrim. Itu bahaya. Wong awam wae kok gelem ikhtikor, akhir gelem ngino, provokasi. Gelek. Apalagi jika itu terjadi pada seorang tokoh yang dianggap menjadi panutan. Ini lebih berbahaya. Bukan hanya peradaban masyarakat, bisa jadi malah sebuah negara. Untung keginan sigap tanggap Bareskrim niku ya karena juga ini kan para bapak-bapak polisi ini kan merapat di para mas ayah NU ini kan ngoten dituturi. Karena mereka sebenarnya galu, apa dicekel kok yo serbane yo ijo. Salah tak ngoten to nggih. Belum bisa tidak bisa membedakan. Terus saat ini merapat tentang para mas ayah NU. Bahaya. Lu kadung ngino niku ya Allah. Lu itu orang Nusantara, kalau nggak ada kami datang ke sini, lu masih bergelantungan kayak monyet nggak pakai baju. Lu itu monyet, lu itu babi. Ya Allah. Jadi wong Nusantara jadi monyet, babi. Lha iki wong awak ngomong ngene iki lho elek. Iki tahkir nggih ngeten iki. Ngino orang lain nyondro ngino wong liya. Tahkir namanya. Wong awam el. Lho iki sing ngomong tokoh. Lah kok
Engko jenengan mangke menjadi tokoh ya muga-muga direksa kali Allah jangan sampai kita ikhtikori nas. Gampang ngino datang menungso makhluk Allah yang lain. Wong ngino makhluk sing ora menungso iki elek kok. Apane ngino menung. Wong awam ngino ikhtikor wae elek opone tok. Iki penting. Murid yang ngino elek opone guru. No, penting gitu. Iki aja kesusu dadi guru dhisik nek ora ngasih kitab Adabul Alim wal Aja nokoh dhisik nek urung kenal Adabul Alim wal. Di samping ayat niku nggih angen-angen dawuhipun Allah wa qalu ta'ala fala tuzakku anfusakum. Fala tuzakku fala tuzakku mongko aja padha ngalem sira kabeh temuji sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira. Dul. Niki Allah sing peringatan. Dul. Kowe kira sarena-rena sok-sokan ngalem awakmu dhewe. Wa ta Allah iku alamu luwih ngerti biman kelawan wong itako kang luwih takwa sapa man. Ora usah sok-sokan ngelem. Wong kadang nah aku nek kadang wiridan iki lho. Manake wis suwengi tak waca ping 41. Kula nate manggi tiyang ngoten niku. Lah sing diomong ini kula kalian Mbah Nadi waktu niku nggih kali beberapa teman. Niku ya kiai sirene. Lah musuh-musuh Mbah Dia yang ngoten niku to diajar to terusan. Dono sulapan wong ngoten kan wis bingung. Padahal angen-angen kula. Cara maca langkar lancar manakib sing iki lho sing kula jenengan takoni Jawahirul Ma'ani niku kan nek wong lancar kan setengah jam. Nek sing wis kadung wiridan ben dinten biasane ngoten niku 15 menit. Niki nek mulai jam rolas, berarti nek cara jam rolas atau jam 1 berarti kan kata ming papat. Nggih lho. Papat niku nek 40 berarti butuh waktu 10 jam. Berarti kan rolas siji loro telu papat limo 6 7 8 9 10. Bicara katam ping 40 teko jam 10 awan iki 15 menit katam sak jam ping 4. Lho kuwi eneng ngomongnya ngoten. Ah kula niku coki ndalu. Jam 12 tangi niku maos manakib niku katam ping 41. Lha kula yo awak dhewe gawe niki niku. Lho bos kula kaya ngoten. Sing damel kula kalih mbadi ngoten niku. Lah roh model ngoten niku model mbadi iki kerjane disugekno sulapan. Rokok Samsur Norno ngoten ya standar ngoten niku lho. Lho kula bisa bingung lho kiai ngono kok tukang wiridan kok sulapan ngono kok bingung. Dires. Kon mijiti nganti esuk. Kowe mijet batal kon unduh. Jadi angger gaene tuzaku anfusaku. Gaene sok memuji diri sendiri ya konang. Karena jadinya huwa a'lamu bimani tako sejatine Allah itu maha tahu siapa di antara kalian orang-orang yang paling bertakwa. Ini terus diangen-angen yang hati. Kok kulirane awak dhewe ngelem-ngelem awak dhewe. Karena awak dhewe ini biasa wong. Menungso to nggih. Alah tenang. Aku mbuh piye sejak melok ngaji ki lho atiku rasa ayem. Karepe apik to niku nggih. Tapi sejatine kan niku kaya ngelem awak dhewe to. Tenan, aku sejak melok ngaji ki lho ada bulalim wal mutalim. Tak rasa-rasa atiku ayem. Aku iso nata laku saiki. Apik lakuku. Iya deh, tuh zaku aku saku to niki. Memuji diri sendiri. Padahal napa? Peringatanipun Allah pun fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanit takwalah man roman rasa kowe rasa rese man kowe rasa sok-sokan ngelem awakmu dhewe. Allah itu Maha tahu siapa-siapa yang ketakwaannya itu lebih baik dipandang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku terus bungal ning ati. Dawe Allah fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanit takwa. Allah itu Maha tahu hamba-hambanya yang paling bertakwa. Engko angger awak dhewe kulino ngoten niku nggih.
kebiasaan-kebiasaan lama kayaknya ngelem awake dhewe. Umum kok ngoten niku yo ora trimo kelas wong cilik-cilik. Kadang cah gedhi-gedhi ngoten niku nggih seneng ngelem awake dhewe. Kok sing kula mono tenang. Pangulu ki lho nek genek wong-wong ngene iki. Wis ora dadi opo. Cah-cah ngono ki gladrah kabeh. Iso apik ya tak komandani. Ini kita ini biasa ngomong ngoten niku. Acara ya ora nek aku. Ya ora dadi. Lho niki kok di antara lesan karo ati kok yo tunanan. Bujat awak dhewe. Lho kok umpama yo kebacut. Ya untung entuk ngilmu ngene kena digendani di ide iki sing awake ketucut. Kita biasa ngomong ngoten niku. Wong yo asik kok. Yo nyatane memang tenan kok. Acara ning ngene jaluk. Ora tak komandani saya. Teko ndi wong-wong. Fase. Dan itu asik kita ini asik loh. Tidak kita ingkari. Tak angen-angen untung aku yo kayak kesempatan iso ngaji gitu. Di paling tidak opo luput sing gak luput gak luput iki Mas. Salah, tapi awak dhewe akhirnya yo rumangsa gak salah nglakoni. Jadi luput sing gak luput, akhirnya kan awak dhewe nglakoni kan. Niki awak dhewe bisa sadar bahwa itu adalah luput. Di kesalahan-kesalahan yang tidak salah. Piye kok tidak salah? Awak dhewe yang nglakoni. Akhirnya sadar bahwa itu adalah sebuah salah. Kok atas jasa Mbah Hasyim Asy'ari ngeten iki. Ngilmune Mbah Hasyim Asy'ari didono ayat-ayate. Kowe iki dekane iki salah, iki lho saran tambahan. Angen-angenen iki lho perintahe Allah, iki lho dawuhe Allah. Tadabur. Niku tuh bisa sadar terusan. Mulakno wong sing gelem tadabur, gelem tafakur khairun min alfi raqaatin nafilah. Ganjarane luwih gede timbang sholat sunat 1000 rakaat. Padahal senyatanya kita tidak mampu melakukan. Enak saya stand jalan sholat sunat 1000 rakaat. Kelas saya paling dari yo padha kalih kula. 23 rakaat poso ngoten iki. Kuwi wae Rohman golek sopir sing profesional sirene. Wes kan ngoten. Sopire Mbah Jono Rapayu. Suwen. Ternyata memang tafakur ini dahsyat. Sarana untuk mengobati sakit penyakit jiwa. Ihtikor ngeten niku wow. Jadi guyone omong, jenengan kok gawene ihtikor tahkir rinas. Seneng gelem ngino-ngino menungso yang ini dikategorikan sebagai sakit jiwa. Ini bakal mari nek jenengan infus. Ihtikor iki jenis penyakit yang tidak bisa sembuh hanya diombeni amoksilin. Ihtikor ini satu penyakit yang tidak bisa sembuh terus diombeni budreksin, budrek, paramek, ultraplu mau korban dedek-dedek tok ngono. Bar yo semangat neh. Ihtikor hanya bisa tahkirinas senengino menungso ini hanya bisa sembuh manakala kita gelem tafakur, kita gelem tadabbur. Karena tahkir ihtikor ini antarane wong bodho karo wong pinter iki beda. Wong bodho niku ketok cara merendahkan menungso niku ketok. Potongane yo nah cah ki lho bandane piro. Ora iso ngelawan wong ngene-ngene iki karena memang dia orang kaya. Asik direndahno kelasé Rohman, Mas Ari, Sulin ngoten niku kan. Ini ihtikornya orang bodoh. Melok-melok ketok. Nek tahkir ihtikornya wong pinter beda. Alus. Walus gek iku pantes. Nah nek petuk wong, yo kaya sing dhewe lho. Wah alasan iki beten Mbah nggih. Cah nom-noman Pangulu ki luar biasa saniki kegiatan keagamaane maju. Yo jelas Pangulu ora kena dienggo gimmick. Lho balik kabeh ngono kuwi kayak yo karek siapa di belakang itu semuanya. Pantes to nggih. Ora ketok kaya merendahkan kok.
kembali siapa yang ada di balik layar. Sepanjang yang di balik layar itu konsisten mengawal anak-anak itu ya bagus. Tapi manakala yang di belakang layar itu tiarap, ya sudah selesailah cerita anak-anak itu. Tiada bahasa yang menjadikan mereka kondang kaloko. Orang ketara nek tahkir to nggih, ora ketara nek merendahkan to nggih. Tapi justru lebih biasa. Jajane ya padha mawon merendahkan. Tahkir iso ora betul sapa-apa nek kene aku ya ngono karepe niku. Tahkire wong bodho karo wong pinter niku beda. Tahkire wong bodho iki ketok melok. Roh-rohman, misalnya nggo motor elek. Dapurane montor apa man? Montor batang apa ngono gampangane. Lewane kok rena-rena. Nonton koyo nggenku niki lho entek lagi pantes dienggo gaya lho. Ini kan ya takir tapi takir wong bodho. Ketok sepintas langsung bisa dibaca sebagai penghinaan. Tapi nek takir wong pinter gak pakai ketara koyo takir. Ora patek ketor ikhtikori nas. Ora ketara tahkirin nas. Apik kok bahasane nggih ngoten iki wau. Ya itu semua tergantung siapa yang ada di belakang layar. Wong dhek wong pinter ora mungkin aku kan ono gak mungkin wong dhek wong pinter. Sepanjang yang di belakang layar ini konsisten, ya anak-anak itu ya itu hebat lah. Bagus. Tapi kok yang di belakang layar ini mulai tidak konsisten. Jangan harap mereka bisa bangkit. Wah, lah, lah. Kayak sorai kayak. Ya tenang, ya memang kenyataannya seperti itu. Jika ucapan semacam itu kok selaras lambe karo atine, ya ini loh gak sengaja dia terseret pada sebuah tahkir atau ikhtikorinas larangannya Allah. Merendahkan manusia yang lain. Itu teko kono tok mboten. Itu ada yang lebih besar lagi. Sejatinya itu sudah terjadi upaya meniadakan Allah seakan-akan segala sesuatu yang terjadi hebat itu tadi tidak ada peran dari Allah Subhanahu wa taala. Allah kene wis. Wong mergo wis siapa yang ada di balik layar jika itu diakui sebagai dirinya selesai. Oh gak mau sekedar dosa itu mau musyrik bisa. Ora nek wong ngene-ngene iki ya jalil. Kok iku diakui lahir batin tembus ning atiku dheke. Ya nek mau lambene tok ngono ya, tapi dia punya keyakinan itu beda lagi. Dia punya keyakinan sejatinya adalah la haula wala quwata illa billah beda lagi. Karo ngeten Mas Aris karo Ulin. Asline Mas Aris dia mengantuk kita itu tak gekno kopi akhirnya terus melek. Sepintas boten takhir to nggih. Wajar to nggih, memang kenyataannya seperti itu. Tapi bahasane nek gak tak gekno kopi ora iso ini sudah takhir. Merendahkan Mas Aris ora kuat melek. Iso melek mergo tak gekno kopi. Niki nek gak hati-hati, hati ini kok nyambung karo lisan bahwa itu yang sebenarnya ini sudah takhir. Nek mau sekedar ucapan lisan basa-basi, ya biasa bahasa ini komunikasi menungso biasa. Tapi juga sudah itu diyakini di dalam hati. Potongannya harus nek gak pakai kopi ora melek, ra iso melek. Satu takhir, dua meniadakan Allah. Bisa saged dianu ditampi ngene iki nggih. Perilaku dhuwure seperti itu. Jadi orang terus kabeh masuk dalam tahkir mboten kok contoh ngoten niku wau. Mayar ini kata kayak ono kopi ora tau iso ngaji ora iso melek. Iki nek mau lesan tok, ya biasa ini ya percakapan mang. Tapi ini ke masuk menjadi satu keyakinan sambung hati karo lesane. Satu tahkir loro meniadakan Allah bahkan dia memposisikan diri menjadi Allah.
Malah ngomong niku nggih. Ya kabeh perlu ngilmu. Malah alhamdulillah awak dhisik diketemokno ngilmu oleh Allah. Tunggale sing dhisik-dhisik lho. Jenengan donga ning ngarep makom ngene Mbah Santri, Allahumma ya Allah ya Rabbana la tuzigh qulubana, dipoto cepret. Sing moto ulin, sing biji Mas Aris. Ini dosa, kenapa? Dia meminta kepada kuburan. Lah buktinya dia ngapung ning ngarepe patok. Tunggale ngoten niku. Jika kita hanya berhukum, berhujah dengan melihat apa yang dohir, ya salah. Ono perlu ngilmu. Donga ning kuburan. Lah unine piye? Allahumma ya Allah ya Rabbana. Yang diminta siapa? Ya Allah. Lesane potongane ngatong, tapi lesan dan hatinya tertuju kepada Allah. Lah musyrike nggo endi? Nah, ini pelajaran bagi kita untuk bisa memposisikan antara lesan dan hati kita. Enggak ngono. Jangan kok dadi pejabat wong pangulu ki lho. Enggak tak kei bantuan apa domba apa misalnya. Kenyataannya memang seperti itu. Tapi jika itu diyakini antara lesan dan hatinya, ini bisa jadi musyrik dan tahkir. Satu dosa tahkir merendahkan, loro dadi musyrik karena dia merasa berposisi sebagai Allah. Nek gak tak mangan, badha apa? Angel ya, yuk. Ancen kudu latihan ngeten iki. Sak ngomong ya untuk latihan konsentrasi. Hati-hatian ngoten. Antara hati dan lisan kita sambungno. Ketika hal-hal yang sifatnya nyenggol-nyenggol dengan ketauhidan ya kita hati-hati. Ini hanya bahasa lesan saja, tidak sampai tembus di dalam hati, bukan jadi sebuah keyakinan. Ulin ngomong, Mayer gitu, angger ngaji lo, ngantuan kata kayak kopi, raiso deh melek. Ya hanya sekedar lesan bahasa manusia, bukan jadi sebuah keyakinan yang ada di dalam hati sehingga meniadakan Allah. Koyo-koyo nek gak kopi, Mayer gak iso melek, berarti Allah dianggap tidak ada sing iso ngelek no kop. Paham nggih ngeten iki nggih. Ngeten iki gak ngasih gak ketemu awak dhewe. Wis dianggep padha ngono ya. Wes bali. Fala tuzaku angkusakum wa alam biman taqwa. Faruba makana al muhtakir iku adharu qalban indallah wa aska amalan wa aska alaman wa akhlaso niatan. Karena terkadang-kadang orang yang dihina itu adharu hatinya ternyata lebih bersih. Adharu qalban di hadapan Allah, di hadapan Allah. Wa aska dan lebih suci apane amalan ngamale. Karena bisa jadi orang yang dihina, orang yang ditahkir, itu aska, lebih suci amalnya. Wa akhlaso dan lebih ikhlas niatnya. Wongane Rohman ngaji kira mau pantes-pantes asline Rohman ngaji gak digoleki pake. Ini bermasalah karo pake. Orang apakah benar seperti itu? Ya enggak tahu. Bisa jadi Rohman sing dilolokno mungkin yang ditahkir itu adharu kolban, dia benar-benar anjen jadi ibadah seneni Pak tapi pas payahnya sih benar-benar hatinya apa adharu lebih suci, memang dia sadar kemudian pengen ngaji untuk walaupun dia asli bahasa Pak tenan tapi pas Pak budal ngaji di dalam hatinya sudah benar-benar apa adhar lebih suci, artinya tulus ikhlas pengen golek tidak bisa. Nah, awak dewi kan kebiasaan toh membaca sesuatu dan mengaitkan dengan sesuatu yang amat dekat. Contohnya ngoten iki wau. Ndelok ketepan. Roman bar seneni Pak Edi iki misale. Krono gawe dolan. Akhirnya begat seneni akhirnya terus melok. Di pandangan kita mesti kayak yo alah Pak Doni Roman gak begat seneni Pak kayak yo ngono. Ini pandangan mata kita, padahal belum tentu. Bisa jadi pada saat budal ngaji ini sudah datang hidayah dari Allah sehingga dia benar-benar adhar di dalam hati sudah bersih. Oh, gak peduli seneni Pak, gak peduli dari cercaan manusia. Dalam hati yang muncul benar-benar kepengen golek
Hati-hati tenang. Soalnya kita kebiasaan awak dhewe ini menilai seseorang dengan sesuatu yang dekat dan yang terjadi dikaitkan karo sing terdekat. Walaupun mungkin juga sih, tapi tidak kemudian itu menjadi dasar pembenar. Karena ngoten faruba makanal muftakir adharu qalban indallah. Dan analog ini perbandingannya bisa dibandingkan dengan permasalahan-permasalahan yang lain. Kita tidak bisa kemudian menjustifikasi menghakimi orang lain seperti itu. Lah, ya kowe ngono ki Mang. Cah kuwi ndek iki kuwi. Asline. Berarti godak polisi. Ada masalah. Melok ngaji kuwi asmo ndelik. Mungkin iya. Mungkin iya. Tapi juga mungkin tidak karena bisa jadi saat dia hadir di majelis pada saat itu datang hidayah Allah Subhanahu wa taala dan benar-benar adhar hatinya sudah bersih dari perkiraan dan permasalahan duniawiyah. Wa aska amalan. Pada saat itu aska amal. Apa yang dilakukan itu sudah bersih dari niatan-niatan kotor duniawi. Oh, dia sudah tidak peduli dengan pujian manusia, dia tidak peduli dengan sertaan dilem yo wis biasa, dinyek yo biasa. Karena hati-hati teman-teman. Faruba makanal muftakir adharu qalban indallah. Was keamalan wa akhlasoniatan dan bisa jadi dia lebih ikhlas dalam berniat. Kamakila kaya oleh den ucapaken latah takir fil alamina aqallahum farubama falarubama kana al hakir ajaluhum. Latah takir aja ngina sira fil alamina ing wong sak ngalam kabeh aqallahum ing luwih kidhi alamin. Falarubama kana mongko terkadang ana sapa al hakir wong kang ina iku ajaluhum ternyata luwih agung-agunge alamin. Jangan membiasakan diri menghina manusia di sepanjang jagat raya. Karena bisa jadi falaruba makanal hakir ajaluhum. Karena terkadang bisa terjadi orang yang dihina-hina itu adalah orang-orang yang paling mulia. Waktu ning dalan kadang-kadang ana wong potongane rowak-rawek. Pengemis kaya wong edan. Adalah wali majdub. Walaupun juga tidak bisa kemudian dibuat ukuran umum besok bareng ini danang macak rowe-rowe danang majdub ngono yo aja ngono paham ini jadi hati-hati dan pokoknya hati-hati. Tidak takir fil alamin aqalam falaruba makan hakir ajaluhu. Wa yuqallu innallaha akhfa salah satun fi salah satin. Dan juga dikatakan bahwa innallaha teman sedene Allah iku akhfa nyamaraken sapa Allah salah satan ing perkara telu fi salah satin ing dalam perkara telu. Perlu kita pahami bahwa ada tiga hal yang disamarkan oleh Allah dalam tiga hal. Ono perkara telu. Perkara telu ki mung disamarno ning nggone perkara telu. Yang pertama, rupane waliyuhu nyamaraken sapa Allah ing waline Allah fi ibadi ing dalam di antara kaulane Allah. Hati-hati. Banyak di antara hamba-hamba Allah, banyak di antara wali-walinya Allah itu sing terkadang berbaur dengan hamba pada umumnya. Biasa. Bahkan pacane kadang-kadang gak patek biasa. Gak patek biasa kok umumane kono wong eli-eli. Bisa jadi dia ketokane luwih eli. Kok nek kono kumpulane wong apik-apik, bisa jadi dia pacane luwih apik. Kok nek kono kumpulane wong sugih, bisa jadi pacane luwih sugih. Melakno mbah biyen nate ngomong nih, hati-hati le nek ngomong, nek wali liwat. Nate gini, oh enggak tuwek enten lho biyen. Karena senyatanya nggih kados mekaten.
Allah menyamarkan para wali-walinya di antara para hamba-hambanya. Nah, kita aneh ngene-ngene dan yo ngantukan ngono. Moro-moro model kayak Rohman dan ngono dan dadi ono wali. Lah sapa sing ngerti? Tapi tetap dadi wali. Wali murid. Gua tetap dadi wali, man. Wali murid, wali santri. Yang kedua, waridohu lan nyamaraken sapa oleh ridone fitoati dalam ketaatannya Allah. Jadi tidak tahu cara ketaatane jenengan iki sing ditampa. Di antara ketaatan jenengan ketaatan apa sing dilakoni? Salat 5 waktu, gitu nggih. Berbuat baik pada sesama, ngaji. Iki di antara ketaatan-ketaatan yang kita lakukan kita tidak tahu. Sing ndadekno ridone Allah ki sing ndi gak ngerti awak dhewe. Molakno yo sing akeh oleh nglakoni ketaatan. Bisa jadi ketaatan sing rapat berjanji malah ini yang mengundang datangnya ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Karena sejatinya ketaatan Allah ikut keriduan Allah itu disamarkan di dalam ketaatan seorang hamba yang dilakukan. Gue sekedar nih kopi. Ini bagian dari ketaatan tau nggih. Wong dari kopi yang sing sampean gawe iki terus diombe wong-wong sing padha ngaji. Bisa jadi cara ndohire aku iso ngoceh ngecemes ngene iki gara-gara sak orang wis bareng ngombe kopi. Berarti kan setiap kalimat yang keluar dari lisan saya ini kan ada unsur kopinya. Kayak balik sing ono kopi mang sapa? Iki aku lho ora sakmene bene terus istighosah. Saya diwaca ayat-ayate Allah kabeh. Jadi dino ngene iki sing paling menang asline sing itu kakek kopi. Loh, ini logis aja. Realita ta gini iki. Lho aku mau ngecemes ngene iki wae. Niki mau mergo kan sing dohir lho, bae sing dohir ora kok yakin kemudian gak kene kopi. Sehingga meniadakan Allah mboten. Sing dohir secara manusiawi. Aku cepet kan mergo saurunge bar bimbini kopi. Sing liya-liyane iso melek padang bar kene arek tasik mujahadah cek istighosah. Padang konsentrasi mergo ngombe. Berarti kayak bisa jadi keridoan Allah ini turun di antara sekian modelnya wong-wong aneh ya bocah-bocah kan yang ngono-ngono bisa gitu. Lu bisa jadi dari amalia oleh nggih kopi ki muncul krana Mbah Jono akhirnya istighosah ikhlas misalnya. Lha muncul ikhlas mergo sawane bar ngombe kayak terus berketut keridoane Allah semedho ning gone Mbah Jono kayak terus memancar kepada mereka sing gawekno kopi ki mang. Ya berarti memancar ning gone wong sing nukokno buku. Memancar ning gone wong sing isa-isa gelas. Ayo dan seterusnya kan. Akhirnya ya kok kabeh ya. Karena tidak ada yang tahu itu disamarkan oleh Allah. Keriduan Allah disamarkan dalam setiap ketaatan seorang hamba. Sing medeni wong. Wa ghadabahu lan nyamaraken sapa Allah ing murkane Allah. Fi ma'asi ing dalam durakane Allah. Hati-hati. Ketika kula panjenengan nglakoni maksiat, kok gak lapo-lapo. Hati-hati. Karena murkanya Allah iki disamarno dalam setiap kemaksiatan yang dilakukan oleh seorang hamba. Pada ketoro bisa. Rumusnya niku ngeten. Ketika kemaksiatan itu baru sekali, 2 kali, 3 kali. Iku biasanya cek dirahasiakno Allah karena itu rahmati Allah. Ya ketika itu terjadi, jangan sekali-kali tahu nyerita no maksiat yang tahu dilakoni. Wis cukup kita dengan Allah saja dan jaluk sepuro. Lah kok ngoten niku terus diterusno. Akhirnya sampai meledos dari sebuah fitnah. Malah rumusnya kok sampai konangan bahasane itu sejatinya sudah lebih dari 3 kali. Karena bisa 1, 2, 3 itu jadi kayak rahmat Allah, kayak kesempatan kon tobat jadi.
Jadi disamarno. Murkanya Allah itu disamarkan di dalam setiap kemaksiatan yang dilakukan oleh seorang hamba. Orang kok terus maksiat langsung ditutuki oleh Allah nu mboten jane. Allah niku apik. Maksiat pisan ngoten niku sik disepuro, ditutupi rahmat Allah niku welas asih. Nah itu seharusnya sebagai seorang hamba ndadekake respect, respon ndadekake tobat. Ojo diterus. Pisan pindho ping telu sik ditutupi. Akhirnya terus sampai jadi konangan, jadi fitnah. Itu biasanya sudah lebih dari 3 kali. Dan ternyata ilmu semacam ngeten iki sing nyekel malah polisi. Kalau nanti kumpul-kumpul kalih polisi malah kalau didalili. Mau sampean kiai masuk arti. Wong sampai konangan iki mesti luwih ping 3. Kene, gak iki kok ora iso. Iki jelas sudah berulang kali. Mergo Allah itu lebih Rahman, lebih Rahim. Menungso dosa pisan pindho ping 3 itu jadi diwelasi karo Allah karena udah gelem tobat. Lah kok diterusno, akhirnya dimunculno murkanya Allah. Wujudnya nama akhirnya jadi fitnah, rame. Menapa kemawon? Ya, ilmu-ilmu ngoten sing nyekeli malah polisi-polisi iki. Gak iso iki. Iki jelas wis luwih luwih ping 3. Nate kula jagungan kali nggih kanca-kanca polisi ngoten. Beda malih, sesungguhnya Allah menyamarkan 3 perkara di dalam 3 perkara. Yang pertama napa Dek Wau? Allah menyamarkan waline di antara para hamba-hambanya. Allah menyamarkan ridhonya di dalam setiap ketaatan seorang hamba. Allah menyamarkan murkanya di dalam setiap kemaksiatan terhadapnya. Di awak dhewe kok maksiat pisan pindho ping 3 niku sik disamarno kali Allah. Urung diketokno ngoten maksudnya, urung dihukum. Karena saat itu kita diberi kesempatan untuk bertaubat. Para jamaah rahimakumullah, nggih mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat, keterangan ingkang maslahah kagem kula pribadi khususipun kita semua umumipun bila mana dari awal sampai akhir ada kekhilafan angin kula ngaturaken niku tiada lain dan tiada bukan karena jubluk bodhone Badrun kirangipun seserpan ilmu boten ateges nggadah niatan merendahkan harkat martabat panjenengan boten nek guyone ya sekedar kanggo menghidupkan suasana kados biasa. Namun jika terlanjur menusuk melukai perasaan panjenengan semuanya baik yang hadir secara langsung atau yang melihat video ini ya perkenankan kalau nyuwun agungipun pangapunten. Bila mana ada kebaikan, kesainan ingkang mijil saking keterangan-keterangan ingkang kula aturaken iki pancen keranten mutlak murni hidayah maunah hikmah ingkang mijil saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi berkah. Amin. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.